Bismillahirrahmanirrahim. Surat Ali Imran. Iki surat Ali Imran, keluargane Imran. Coba kita soal Imran. Ali Imran, keluargane Pak Imran. Madaniyatun utawi kilas surat Madaniyah. Mi'atani 200. Au illa ayatan utawa kecuali ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Allahu ta'ala a'lamu bi muradi bidzalik. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Uti Allah ora ana pangeran kecuali Allah, Al Hayyul Qayyum, zat sing jumeneng, sing gesang lan jumeneng. Nazala nurono sapa Allah. Ya nazala nurono kelawan napa? Dicicil ndak langsung nazala. Nurono sapa Allah alika ing atas sira Muhammad Alkitab. Bil haqiqan haq. Hak itu maknanya bisiti kelan bener fi akhbari dalam pira-pira khabari Quran. Musaddiqan terhale sing bener no lima mari perkara bene dika ing dalam sedurunge kitab. Wa anzala lan nurono sapa wa Taurat ing Taurat wal Injil al Injil. Mergo ditulunno langsung. Di Taurat be Injil diturunno langsung. Mulane ngangge takbiran salah. Anggaran jalan diturunno kabeh. Satu jilid kitab selesai itu anzala. Mingkop berusangi sedurunge Quran. Bukan halin nunjukna linasi maring manusa. Wa anzala nurul sapa al-furqan ing furqan. Semua bentuk pemisah. Wa anzala nurul sapa wa ta'ala al-furqan ing furqan bi makna al-kutubi al-fariqati. Tegese kelan arti kelan pira-pira kitab al-fariqati kang iso bedakno beda haki wal batin. Jadi furqan teng mriki niku semua bentuk kitab sing iso misahno antara hak lan batin. Innal ladina satemu ake kafir kang kafir sapa ladina bi ayatillah kan pira-pira ayat Allah lalu niku tetep kedhi alladzina adzabun sadidun disiksa sing berat. Wa wa ta'ala wa azizun dan sing menangan dunti komen kang duweni siksa. Nawa satem dawa wilayah ora samar alih ing atase Allah apa seun perkara fil ardi ing dalam bumi was sama wala bis sama. Lan ora samar apa perkara kang ing dalam langit. Wa ta'awwa alladzi tasawirukum kang gambarno sapa ladi kum isra kabeh yusawiru kang gambar sapa ladi kum isra kabeh fil arham kaifa yasha la ilaha illa huwal azizul hakim. Wa ta'awwa alladzi tanzala kan nurul sapa ladi alika ing atas sira kitab ing kitab minhu kan setengah saking kitab ayatun te pira-pira ayat. Apa iku zat sing nurono kitab minhu kang setengah sang kitab ayatun te pira-pira ayat muhkamatun kang kukuh-kukuh kabeh kang jelas pengertiane. Muhkamatun kang jelas pengertiane. Iki pokoke kalau maknane nganggo standar usul fikih wae. Muhkamatun kang jelas maknane. Ewatihatud dilalah. Ewatihatud dalalah itu jelas pertunjukane, jelas penunjukane. Ewatihatud dalalah itu jelas sing bener macane dalalah dari wazan fa'alah. Wadihatu dalalah itu jelas penunjukannya. Jadi pengertiannya jelas. Lahuna te muhkamat itu umul kitab. Itu sing dadi umul kitab. Sing dadi dasare kitab. Dadi induk. Lawa ukhoru te sing liya iku mutasabihat. Iku mutasabihat. Iku ora jelas. Jenerawa seni. Jadi nurono kitab jari ini hudan linnas. Tapi sing sitok tiga jelas pengertiannya. Sing sitok apa? Buatan jelas. Mustafa, jadi Allah ini ku ikut amat ini, ya seni, jadi nurono kitab, jari ini kan hudan dinas, tapi ada sing muhkamat itu wadihatud dalalah, pengertiannya jelas, ada sing mutasa, bihat, jadi gak jelas. Jadi gak apa-apa, hormatnya di kiai kadang sikapnya jelas, kadang ya apa jelas, orang apa, belum gini, Allah belum gini, akal-akali Mustafa, jadi santri ku tambah soleh, tambah dolim. Mereka gak siap menerima hal yang ora jelas, pemenang haram. Itu sudah sunnah tua. Karena mulai di sini soleh ora di prestasi, kalau Nabi Isa ora di prestasi. Mereka gak dinyali, ngadepi kedoliman gak dinyali. Ngadepi kedoliman paling gak untuk perang jadi wong rondo. Wah akhirnya Nabi Isa guna nengdi ngalor ngidul dakwah tapi gak malah diburu gak dibunuh. Oh, jadi nggak sunat tua. Ya, jadi ini ku sorry ya, artinya sorry takbir sorry. Allah nurono kitab, itu minhu ayatun muhkamat. Sebagian kitab ayat-ayat yang muhkamat. Gini ku wadihatun
dalalah jelas. Lahunna umul kitab sing watihatud dalalah sing dadi hukum dasar. Asluhu al-mu'tamadu alaihi fil ahkam. Paham ya Romanto? Sing dadi hukum dasar, sing dadi pegangan hukum. Paham ya? Sing dadi pegangan hukum. Jadi misalnya haji nak melanggar hukumnya ngene. Fa fidyatun min siyamin aw shadaqatin aw nusuk. Jelas aturannya jelas. Kowe nak melanggar ngene-ngene. Kowe nak megat bojo aturannya mataan bil ma'ruf haqqan al muslim jelas. Wong lanang hukumnya biar jalu kawamun ala nisa jelas. Iku jenenge umul kitab. Arah itu jelas. Tapi wa ukharu mutasabihat, sebagian liya itu mutasabihat. Tidak jelas arti ini. La tufhamu ma'aniha ka'awaili suwar ka alif lam mim artine piye. Kadang iki mboten jelas tenan, misalnya gini wong. Jadi ulama mulai riyen niku ora ngarai iso ngartekno niki, Kang Fuadin. Dijari Ibnu Abbas dosa kabeh di sepuro kecuali syirik. Nah syirik rasa di sepuro. Dibantah ulama liya. Karena Allah kan ngendikan innallaha la yaghfiru ayyusyraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman. Allah itu tidak mengampuni kalau disyirikkan, tapi bisa mengampuni yang lain. Nah pas takoi yang lain itu nopo? Yang lainnya yang lain. Wae liyane syirik wis di sepuro mbek Allah. Ana mateni tiang. Materi yang mukmin. Terus ngawang-ngawang akhirnya, iya itu gak mansuh. Kan piye wae, mari kira apal Quran terangno ngawang-ngawang gara-gara sing terangno bodoh repot kan. Ayat sorih juga itu termasuk wa may yaqtul mu'minan muta'ammidan fajazahu jahannamu khalidan. Jadi wong sing mateni wong mukmin fajazahu jahannamu khalidan. Artinya kan duna dalik. Kan mau kan wonten ayat Allah ini contoh mutasabihat Mustafa bin Gaya. Allah itu nyepuro dosa apa saja asal tidak syirik. Apa saja itu napa mawon. Jawab nafas ya apa saja berliane syirik. Apa saja ya apa saja cara jawaban. Lah nek niku Mbah. Apa wonten ayat wa mayyatul mu'minat muta'ammidan fajazahu jahannamu khalidan. Iku artinya agak iso disepuro fajazahu jahannamu khalidan. Dia artinya agak iso napa? Disepuro walase neraka jahanam khalidan fiha. Napa sing mengalim jawab? Iya ayat itu gak mansuh. Hanya dapat tahu kalau ayat mayyatul mu'minat tidak apa? Tidak mansuh, tidak ayat yang dibatalkan hukumnya. Nah itulah masalah-masalah ilmiah yang kalau bolak-balik ngomong jenengan. Jadi maknanya Quran itu terlanjur ada hal-hal sing sifat ilmiah. Nah ilmiah itu repot. Ilmiah itu repot karena memang hasil ilmiah itu repot. Hasil gagang di ilmu ini kan repot. Apa yang nyetok kepura? Apa yang nyetok kaya? Anak nyetok dua tiga produksi jebol orang payu. Hasil teori mana? Wah itu ya nyetok. Jadi setiap ono order langsung ono barang. Itu ilmu bodoh-bodoh rano fakta itu ilmu dibebat terus gitu. Tinggal ono bener dia. Benernya kan ngenteni fakta, mau teori enggak. Nah ternyata ono order tenan bener nyetok. Nacar-nacar orang saya ngorder sebelum bahasa top duitmu cair bentakno ngiang-ngiang. Iku ilmu resiko nih. Apa sih ngapain kulaan roti akeh aku sidik. Akeh. Jadi nak wong sing tuku akeh ya cukup. Dulu ra sing tuku apa-apa. Barang kulaan sidik tenan dibeli akeh sing tuku. Artinya teori kadang memang gantung apa fakta. Enggak. Nah kalau nak tak itu yang saya ambil dari kiai ini karismatik po ramah. Ramah keramaan uang darani murahan, uang marat ramah uang darani murahan itu. Mereka pikirannya uang marat biaya itu darani jalo. Gue jadi kiai marat biaya uang murah darani ramah murah gitu. Zaman kiai bersenut uang darani sombong. Tengah-tengah itu angel, itu kan ukuran tengah-tengah. Pengeran itu nggak tahu dua adat nggak tahu. Jadi begini mutasabihat dong nggih. Kanjeng Nabi kan ngendikan kula niku tiyang alim. Meskipun kula ini punya data ilmiah. Nabi lah ngendikan kan al halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Wa bainahuma umurun mustabihatun la ya'lamuhunna katsirun minan nas. Dua orang gak jelas itu repot kan. Ukurannya gak jelas. Lah iku sing akeh. Wa bainahuma umurun mustabihat. Gak jelas iku wae contoh paling gampang. Ono bocah ayu yatim. Yo tak rumat, aku ya nafsu rata rumah terlantar tenan bingung kata. Kasus
Sampeyan di santri lah ngoten lho. Sampeyan di santri 5. Wis perawat. Nah, rumah aku yo nafsu. Hanya potensi bersesonan yo tinggi. Wong iman pas-pasan ae ora usah munafik iki jujur ae. Ora di rumah wong liya luwih dolen. Piye? Ya ya mustabiha. Dari hanya ada yang enggak bisa dijawab. Sing jawab ya fakta. Hormat tenan bersesono ya sudah. Dulu hormat tenan yo dadi saleh swarga tenan kan ngoten. Oh, enggak iso dijawab Mustofa itu enggak itu akal-akale santri saleh. Pak Yai ujokan belum itu wis janggal. Ono Pak Yai ora duduk janggal meneh. Iku akal-akale santri saleh. Santri saleh santri paling dalem mergo kabeh disoal. Yang mulai disini soleh yang paling dalam. Lho nggih, ini mau Kak Isa ini mau ono sirik malah beron Nabi Isa. Mereka wong soleh di ukuran ideal kan. Sementara fakta ngarap ideal. Jadi paham Mustafa ya, wong soleh nganggep ukuran ideal. Padahal fakta kahanan kauniyah orang ngarap ideal. Secara teori ini santri kudu ya alu wala yula ale. Kok pantes santri buru ora salat. Tapi nek fakta. Abang tukang kayu diundang ora salat tuh diundang BTS penggarap kayu nih. Zaman bergaya kan? Iya betul. Abang santri aja lele sini gue BTS tembok layani kan? Kang iji malah rasa. Fakta loh ya. Nah teori kan santri ku dumul ya, itu sampai ini fakta nih. Enggak es. Nanti pikir fakta, dipikir. Mana bener pangeran. Nanti wabina menurut saya nggak tahu jelas. Sing so jelasnya fakta. Mulane terus Nabi ngendikan kan wabina huma umurun mustabiyatun la ya'lamuhunna katsirun minan nas. Badhe iku lek Nabi ora ngendikan ilmu, terus ngendikan fakta. Yaiku mau famanit taqasyubat wa qalidi wa famanit taqasyubat faqad istabru alidinihi wa irdi. Orang yang lulus tenang ngadu syubhat ya lulus uripe agamane ya lulus. Tapi nak wong kok jatuh ning syubhat ya karo iyar akhalal fima yusiku ayaqwa. Tapi kowe nak parek mek syubhat, misale santri ayu amin celuk wae. Yusiku ayaqwa. Iya rawan selingkuh tenan. Lho guys ora usah tutup-tutupan ngaji ilmiah ge. Dadi rawan tenan. Dadi Nabila terus aja ilmiah ya mbok delok. Abar sesa apa lulus. Saya iki delok mawon. Sobat rumah toh khawatir lulus tau ora? Gak usah dijawab saiki. Agar gak masuk buser lulus. Gak masuk buser ya lulus kan gampang kan. Semoga. Ya ora usah ditok kantor iki ra. Lah pengenan datang ngono sobat. Dadi ana wong ada akrab IP-ne wedok. Itu ae. Iku sudah jadi. Tapi wong perawan gede. Itu ae lulus. Gak lulus. Jadi orang hukum ya misalnya. Jadi nak ngono-ngono itu Nabi lah orang hukumi. Ukurannya fakta Pak Warmanto. Terus awalnya Nabi ketikanya famanit takosyubuhat fakotis tabru alidinihi wa irdi. Tapi nasing jatuh ya karo iya rakholal khima yusiku ayah korafi. Itu Nabi loh sing daruar. Ini orang akal-akalanku. Ya iraman akal-akalan ki bidah coba matin. Jadi ayatnya situ ngomongnya saja. Jadi saja. Udah lagi kacau kasus coy. Tapi ya gue apik di bangkulong, kan manfaati wong akeh. Yo tapi ya bodoh yo akeh. Jadi pangeran iki yang di tradisi ngoten. Dadi ana ayatun muhkamatun tapi wa ukharu mutasyabihat. Nah, terus nak mutasyabihat iku piye dadine? Fa amal ladina fi qulubihim zayghun. Fa amal ladina anapun te wong akeh fi qulubihim kang iku tetep ing dalem atine alladina zayghun. Utawi wis melenceng. Melon anil haqi, condong sangka hak. Nak wong atine ora bener, kecenderungannya memang menjauh dari kebenaran. Dia sudah punya kecenderungan tidak bener. Duwe malakah di watara bener. Fatabu damu ka anut sapa ladina mata sabah ing barang kang jumbo apa mami disangi kitab. Iktihu al fitnati krana golek fitnah. Kaya ngoten niku. Dadi wong nek atine ra bener, nak barang mustabiat dekne golek sing dadi fitnah. Ngene wow. Sale rondo ayu. Rondo ora ono lanang, ora di rumah sakake. Pikirane ku ngira sing napa? Parek fitnah. Yo modho engko. Wong cara berpikir wis dhewe, melon anil hak. Salat terus ora kerja gak mangan. Wis cara berpikir wis. Misalnya ana wong berantas BTS, nyatane nek gak kerja ngono ora mangan tenan. Cara berpikir wis repot, wis ra bener.
Barseso. Jadi mulai kula setuju iku Kang Mustafa ini. Cerita Barseso ini Israiliyat, artinya secara ilmiah itu tidak mesti benar. Kalau lah fair, secara ilmiah itu potensi Israiliyat. Tapi nak rumus dan terus cerita Barseso ini mesti. Tapi kalau senang, artinya senang betapa kesalehan ini bisa dibatalkan, bisa dicoba, diuji. Lumayan ngoten, jadi barang syubhat itu kan ngoten. Jadi kasus Barseso, kasus syubhat kan ngoten. Beliau itu ahli ibadah ya, ahli ibadah itu. Rondo ya, rondo ayu, cek perawan ayu, merem tenan, soleh tenan. Mereka nak kayak Rumanto, karuan rondo ayu macam merem tenan, karuan haram. Tapi setan itu pinter, gawe syubhat. Imam misalnya orang ayu tiba ning ngarepem. Jadi setan itu pinter. Jadi gawe buru-buru Barseso nak digodho lawaran ning sarkem kan ya ora mungkin, kiai kok digodho ning pinter. Gawe wong ayu kudu loro. Tuambakno di wae kamari lah. Akhire suroe Barseso gelem mergo sawangane nang. Dan disawangane nulung wong. Lha ceritane kan wonten. Pengapesan iki ya wis syubhat. Jadi misalnya orang calon pejabat, markai tenan. Bareng ape nyalon bupati, sawangane salat tenan ning masjid tenan. Ini wonten, dadi cawe wedok niku diparingi penyakit mbek setan. Ya, diparingi penyakit mbek setan. Jenenge tambakno di ramari jenenge kiai kan nuranine sakit, ditambahno ning kiai Barseso. Sampai nginep. Oh, nyerah mari-mari. Artinya nggak mutasabiyah juga antarane ya potensi fitnah itu ada. Mesti loro iku ayu. Taruh buat tulah ira panes tenan karo mantu wong loro. Bodoh kowe dhewe rondo ben ngaji mek sampean yen mari fitnah. Mbok tulah ngaji, mbok tulah. Ora mbok tulah kowe ora iso mungkiri nafsu. Nafsu ki nafsu pengajar apa nafsu setan kan kowe ora. Melalui cara Nabi Yusuf benar, wa mau bari nafsi inan nafsal ammaratun bisu. Dia atas nama Buddha, atas nama pembantu, dia tetap dipanggil Zulekha harus berangkat kan. Umpamanya buruk. Tapi atas nama dia seorang normal, cuma nono nafsu nih, Zulekha wahyu setengah daya. Ada mudahnya murah kamar, kan terus repot. Lo artinya betapa Quran itu detail kan, nanti urusan yang gitu-gitu itu dibicarakan. Itu akal-akalnya santri khusus isen bakas tapi jebule sing nafsu. Sedangkan nah ini kalau cerita fakta Nabi Yusuf ya gitu ngalami mutasyab hasil gitu. Tapi Nabi Yusuf kan nabi. Artinya ono sing garansi anggap saja sithik ono sing negur. Hamar ono sing negur. Sing negur sambil lagi nyanyi ya. Tenan terus akhirnya Barseso nambani. Akhirnya cawe itu tengok omahe, walhasil lewat pengobatan itu akhirnya malah selingkuh. Ini selingkuh tenan. Bareng selingkuh, dia ini khawatir konangan, akhirnya mati ini. Jadi wis dosa zina, ya dosa mati. Artinya ngeten, cerita itu bener buruk, tapi itu mengingatkan betapa terserongnya kiai. Dari Sri Rumanto minggu Rakroso. Iku macam modelnya ngeten nih Rumanto. Melirian cerita-cerita ulama usul ini ngeten nih. Sawangane ning suratu apik. Sawangane apik. Tapi yo minggu rada tauran itu. Sampai kan iso ngukur tuh Ahmad misalnya wonten Cak Ayu utawa wong sugih kan kita kan repot ngadepi wong telu. Kulo sering ngomong teng Lukman. Kowe sebenarnya dadi kiai paling gak iku ana wong ayu, cek perawan, cek rondo, cek bojone wong. Antarane kita iku wong takok. Memane kiai nek karo mantu misale wong lagi geger mbek sing lanange lapor kiai. Pamer mantu ini ada dan lucu wong geger mbek sing lanang sing wedoke lapor apa? Iya. Nah, kiai kan yo menungso yo nafsu. Nak sing arek sih ra masalah, mun entekno nasihate gak apa-apa. Wis tepak rong jam ora sensitif kan. Urusane kiai. Kiai kan romanto. Ora mboten selesai nasihat hari ini besok bisa. Itu nasihat lagi kan. Artinya kan antarane subhat iku wae, subhat mbok rano saya tadi sakit tenan wong suwana ado-ado. Nasihat itu kan bisa mengukur nafsu. Lalu jadi kalau itu subhat itu termasuk mutasabiyat. Jadi itu mau bener Nabi al halal bayin, wal haram bayin. Lo karuan, lawang gue ngomong bu parani perkara kowe kangen penginceng karuan haram bayin. Nah ini masalahnya wongnya teko, sawangane tak urusan agama sing mari mustabiyat kan iku kan. Lho iki karo kuwatir nak cawe dhewe ning omah. Kowe dan nyong mbok parani kowe inceng karuan haram. Baik itu misalnya wongnya teko sawangane konsultasi keagamaan dimarai mutasabiyat kan iku.
Ana surah sawangane taklim. Nazar li taklim kan boleh. Berarti ana suratul halal rupane nazar li taklim. Lho ana suratul haram mung kuwi dinafsu tenan ya. Iku lo ngomong ala wong alim lho gitu. Jadi mbok masyarakat, mungkin pengajian ya kacau. Iku lo ngomong standar ngulang wong alim. Jadi aman kudu maturun mbak aku tak ngulang ngaji standar wong alim gak keren. Podo kumpul wong sugih nggih ngoten. Kiai itu kalau kumpul wong sugih itu tadi. Kabeh kiai kepengin wong sugih ku saleh. Dalam hal ini berarti dakwah. Tapi kiai yo menungso karo matur gak iso mungkiri nafsu. Nafsu tomat. Kepengin nyileh mobil, kepengin manfaatno dan sebagainya. Tapi kalau lagi sering nyeleng nonton lek Lukman, podo duit tamu kere wis sami. Atas nama tamu kere tamu, ya kita hormati. Tapi kita di nafsu fir'an istiqbat memperbudak. Wong paling gak terima hormat adat-adat kiai, ibu kiai sundul langit paline tetep kula protes. Nek SD candalem larang. Wis 10 tahun mondok bagian ngubah mobil terus. Ilmune ya ora tambah. Pengetahuane nggih mboten tambah. Bagian hormat bulus terus. Jadi itu ya tidak kalah dosanya karena itu istiqbat. Memperbudak. Mus ngono dijugesti dari Soban Barokah. Nyatane ora barokah tenan, nganti mati juga melarat tenan, ora ngalim tenan. Lho kula dadi seksi kabeh sing tau dadi kancane ora ngalim tenan aja kok. Ya ora sugih tenan. Artinya ya ada potensi istibat saat ini sama. Sampai di orang sebawah kita, itu potensi kita istibat kok Fir'aun. Memperbudak, ngatur-ngatur. Mak kula minta tenggang tenan. Kula jeneng ngomong-ngomong suwari juga. Mergo itu tadi. Kalau orang bawah ini kita rawan istiqbat. Nah wong sugih rawan toma. Kamu itu rawan nafsu. Itu jeneng mustabihat. Tapi kalau kamu menjauhi total itu tadi berarti kowe ramah, orang manfaati total kata sering enggak sesuai cayatem dulu. Kalau kita mungkin memang itu, kalau kita menghindar total ya manfaat total. Aku menghindari kumpul Mustafa, ya orang tahu ngaji Mustafa. Sing nak parah ya mesti masalah. Iku jenenge mustabihatun la alamu hunda kathirun minan nas. Dadi nabilah sing nabi kuwi ngukure nganggo nek kejadian. Kejadiane piye bar sing sapa ora. Dadi ora kena diukur mbek ilmu. Bar konsultasi agama kiai ini sing kangen wong iku sing kangen. Kiai ini sing kangen. Ayo keri. Lha cerita ilmiah. Mungkin nyindir orang ngaji ngomong. Yang jelas nak mental dasar ra bener melon anil haqi iku senengane ibtiwal fitnah. Golek malah golek fitnah. Tapi gua tak pilihan golek tafsir. Artinya masalah ini itu sama dengan masalah hadis soal halalu bayyinun wal haramu bayyinun wa bainahuma umurun mustabihatun la ya'lamu billahi katsirun minan nas. Wa ma ya'lamu lan orang ngerti takwilahu illallah. Warasifuna te wong sing tumancep kabeh fil ilmi ku yaquluna amanna bi wa iku iman kullu min indi rabbina kabeh sanga pangeran wa ma zakaru ila Allah. Nah wong sing nalar sih nak sembah tawakal wae kabeh pangeran. Mantene mbok tawakal terus ilinge pangeran ora eling wong ayune iku kan malah aman. Rabbana demikian kita la tusih qulubana. Kok Nabi Yusuf kan ngoten. Dia atas nama Basaria. Dia walakat hamad bihi wa hamma biha. Zulaikha ya bener-bener nafsu ning Yusuf. Wa hamma biha, dia sebagai Basaria juga sempat kepengen nyekel Zulaikha. Jadi jenis walakat hamad bihi wa hamma biha. Tapi itu tadi dia langsung ingat laula arro'a burhana rabbi. Dia langsung mendatangkan burhana rabbi. Ya podo tiang-tiang alim kalau ngadepi fitnah itu cepet balik ning pangeran. Langsung yaquluna amanna bi kullu min indi rabbi. Jadi masalah ilmu, jadi masalah wong wedok, wong melarat ini sami Pak Mustafa. Jadi sampai di umat wong melarat itu coba sok suci. Aku ketok, mergo umatku wong melarat kabeh kok zaman Nabi. Kita di umat melarat itu potensi salah wow kang rumah istiqbat. Delok ya bodoh-bodoh salah. Bodoh kula putus itu kiri sering kula seneni. Abis ini mau nano taliran kula. Gara-gara aku juga iso tok. Santri 10 tahun. Ya aku bini rumah buris tenan. Sakit rumahmu, sa-ele-ele uang. Jadi anak itu podono ben tambah pinter. 10 tahun ke rumah bulis. Enggak pula terprotes. Bagi gede lah, pula sering jalan kanca-kanca. Lalu kiai gede ngakon ngono, Ustaz. Kiai sing kandhani aku sing ngomong. Artinya wis akan masuk aku. Oh, dalam hal ini aku mantep bener. Nara terima komentarku wis aku pasut. Kalau anu yakin salah itu tidak bener terus. Sing jenenge uang di pondok tetap harus kita ciptakan lebih baik. Ya.
Misalnya dari tidak tahu menjadi agak tahu, menjadi tahu kan ngoten. Ora pepe wis nurut percaya barokah terus rumah bulus 10 tahun, mbah bane mobil 10 tahun gak apa-apa tenan karo mantu semua salah sing ijek tradisional kan. Artinya ngene kamu Mustafa ya. Kita kumpul wong sugih rawan tomak, kumpul wong madok rawan sahabat. Tapi kowe aja ngira nek kumpul wong marah terus selamat. Iku mau umat istighfar. Istighfar itu gak kalah dosane. Malah dosa paling tersinggung Allah itu nek istighfar. Kecara Allah kan al-azumatu ridai wal kibriyau iza keagungan umatku. Allah paling gak terima kalau antar manusia ada tradisi istighfar. Mana Allah menghujat Fir'aun malah orang zina nih. Mana dari Imam Ghazali bukti istighfar itu dosa saat diwiri zina. Allah ora tau nyebut zina nih Fir'aun, ora tau nyebut dosa liyane Fir'aun. Tapi yang disebut istighfar ini Bani Israil memperbudak. Sing Allah gak keduga. Ngeri loh dosa istighfar. Sampeyan dibujuk bener sama ratu selingkuh, tapi saurip-uripe mbok intimidasi, mbok teror. Ngeri. Selama ini kan cara pandang dia itu salah Armanto. Dikira kalau kita itu ada kawan juga, ada kawan pejabat, mau kumpul masyarakat yang melarat-melarat, kita ini sudah baik. Padahal tidak mesti, karena itu tadi potensi istighfar. Kalau sering ngomong beda Lukman, contoh paling gampang dengar Armanto. Misalnya kalau kulo kiai, terus ngerti Mustafa itu melarat, nah orang kerja adol roti itu ramangan. Kadang kiai itu saya enak. Besok nenggonku ya, besok aku digawe Senin. Dari itu Selasa jalan, besok anakku mantu, Selasanya anak. Artinya apa jadwalnya Mustafa atas milik dia. Padahal dia yang ngerti Mustafa itu punya anak, punya rutinitas, punya aktivitas. Itu ya istighfar. Artinya kok terus kayak miliknya itu. Bukan berarti dia ini terus orang jelek enggak ya. Tapi dalam hal ini itu salah. Dalam hal ini yang jadi jelas masalahnya. Kita tidak mengurangi hormat kita. Tapi dalam artinya nggak paham selama ini termasuk mustabiat gitu. Selama ini kan orang ngira gitu. Asal kiai itu dekat orang miskin itu baik gitu. Karena kalau zaman Nabi itu udah keliru, Nabi ya kenal juga ya kayak Sayyidina Utsman orang secara Nabi ya keliru mana dari kalau zaman Nabi. Artinya potensi istighfar itu tinggi kan Mustafa, itu yang ngeri istighfar. Ini ngeri kan Mustafa, misalnya sampean dua santri, ketika ngaji sampean salim-alimnya sampean umpama alim, iku mau sepiro. Sementara andikan santri ini kamu bebaskan bisa ngaji G4 Kang Romanto, koleksinya ilmu akan lebih banyak. Ya dua pandangan sing luas lebih banyak. Oh nak ke kiai si A ini nak si B ini kan tambah nyaman gini. Ketimbang sama istighfar ngaji itu aku, nak orang aku gak barokah malah ngeri ya. Itu faham Ahmad ini kita ini ngalami hal-hal yang mustabiat itu tadi ngendikane Nabi la ya'lamuhunna katsirun nas rata-rata manusia gak paham. Waktu balik sampean ke mata anak gue kudu nurut bapak. Padahal nasihati bapak itu sering gak bener gitu, kalau mulai pas-pasan boleh. Ayo nasihati bojo itu cuma tak boleh dino tuh apa nih? Ora jelas. Mana nih tuh terus Rabbana la tusiqul ban itu sih pangeran ngeki jalan keluar rasikuna fil ilmi. Utai wong sing ilmune tumancep, iku ya kuluna aman nabi kulum min inti rabbina wa dzakaru ila. Terus tuh Rabbana la tusiqul ban. Tuh pangeran kita la tusi ojo nyesatna panjenengan kulubana ing pira-pira ati kita. Gak ada ilhadi tanah sause ento nunjukno panjenengan nak ing kita. Wahab lan kula aturi maringi panjenengan lan maring kita mila tinggal saking kersane panjenengan rahmatane rahmat innaka antal wahhab. Saat mulai panjenengan antae panjenengan iku al-wahhab. Bahkan memperbudak gue saking eleke ini. Iku pangeran sering mensyaratkan ukuran dosa besar iku iso dihapus nak fakkur raqabah. Iku mecat perbudakan. Jadi mulai rian Kang Mustafa ya, mecat budak itu digawe ukuran kebaikan. Mulanya termasuk ukuran baik itu fakkur raqabah, mecat keperbudakan. Jadi Islam itu paling sering mensarankan setiap wong dosa misalnya zina atau mateni orang mesti kafarah pertama apa? Fakkur raqabah. Itku raqabatin mesti gitu. Karena mengeri. Yang ngerti Kang Mustafa, orang mulai kecil saya elek-eleke wong, sak bodoh-bodohne wong awam jenenge anake di sekolahno delokno jenengan tetep ingin lebih baik. Bareng mondok jenengan bapak wis kuntus bukan 4 bulan. Kon 4 lele. Artinya terus menjadi tidak ilmiah itu. Kecuali sebatas nyata karo mantan memang dene melarat ya kita kon kerja, mau hormat tertu, mau hormat lele, tapi sebatas kerja. Sebagai gantinya dia makan gratis itu. Tapi haknya dia untuk lebih baik belajar tetap belajar itu malah wajib memang dia gratis ya oke lah dia kerja
Tapi jangan diistibadarnya itu tadi di luar jam kerja dia harus punya hak ngakses ilmu, ngakses. Mana bukan sering ngeritik kan putrane kiai sing model-model begitu. Kita ini boyo iktibar itu. Kadang wong alim merangan itu anak, kadang merangan itu kudu. Gara-gara kita sendiri itu tidak benar itu. Kan kuat teman-teman kiai alim merangan itu anak, merangan itu buku. Kadang memang kita itu punya perilaku yang lucu itu, gak adil itu. Kesing beling-beling sering ngincing santrine, ngono nak santrine ngincing ditakzir. Lah bedane lha kan radil. Dene ora sing nakzir. Mergo guse. Santri ngincing ditakzir. Kula tak jamin. Ya apa hukum ibu, apa hukum pangeran, cara pangeran ra geduga aja keseorang ngincing tetep haram. Santrimu yang haram, padha haram ibu. Malah ono gede kuwe. Bedane iku santri kaya iso nakzir, kaya ora sing nakzir kan. Jadi ngeri ya, paham ya, jadi ibu eleng-eleng mabina rumah umur musyabiat itu melawan Rabbana ratu si kurban ampun nyesatna panjenengan kurban apa ilhati tanah saus atau nih akeh kafaru kang podo kafir sebuah ladina iku lan tuhniya ora iso nyemugeno anggum sange aladina kafaru apa amaluhum apa dunya-dunyane aladina kafaru wala duhum minallah lan ora anak-anak aladina kafaru minallah isian wong kafir iku gak iso ditebus dosa dunya gak iso ditebus anak wa ulaika kubakut dunar wong kafir dadi urup-urupane neraka wa ulaika te mengkon-mengkon ladina kafaru hum ya ladina kafaru bakut dunar ku dadi urup-urupane neraka kada fi ali fir'auna kaya dene adate ali fir'aun waladina min qablihim lan wong sedurunge ali fir'aun kada bu padha gorono sapa ali fir'aun bi ayatina fa akhudhu wa bi dhunubihim mongko ngalap bumi ali fir'aun sapa Allah wa taala bi dhunubihim kan dosane ali fir'aun wa wa te Allah iku syadidul iqab sing banget siksane. Kul ngucap sira Muhammad lil ladzina kafaru maring wong sing kafir minal yahud. So ini kang ayat madaniyah temane yahud. Kul ya Muhammad lil ladzina kafaru ay minal yahud. Satu bulan guna bakal den kalahno sira kabeh waktu saruna lan den giring sira kabeh ila jahannam bisalnya. Iki terus cerita sejarah kula wae semono. Cerita sejarah. Wa nazala lan tumurun nama umiron nabi lama amara. Wa nazala lan tumurun nama amaron nabi sallallahu alaihi wasallam al yahuda yahud. Nabi merintah bil Islami iklan Islam. Ketika Nabi merintah wong Yahudi masuk Islam oleh perintah marji'ahu ing dalem semangsane kundure Nabi min Badrin saing perang Badar. Marji'ahu di masa kundure Nabi min Badrin. Jadi setelah Nabi perang Badar ngelingno wong Yahudi boleh masuk Islam. Faqalu lahu la yaghurrannaka an qatal tanafaron min Quraisyin akhmaron la ya'rifunal kitab. La yaghurrannaka aja bujuk ka ing sira apa an qatal ta yen to iso mateni sira nafaron min Quraisyin ing sekelompok wong Quraisy. Akhmaron khale wong sing humar. Khale wong sing ora terpelajar. Ya wong sing bodho-bodho iku la ya'rifuna ka ora ngerti sapa akhmar alkitab lan perang. Apa sing tumurun kul lil ladzina kafaru satughlabuna wa tuhsyaruna ila jahannam wa bi'sal mihad. Jadi perang Badar kan Nabi kan ceritanya sausé teng Madinah. Madinah Mekah kinten-kinten karo mantu sekitar 450 kilo. Nah, 450 kilo. Ini bayangno sing urung tau haji koyo Ahmad bin koyo Mustafa. Nabi nu hijrah ke Mekah ke Madinah itu sekitar 450 kilo. Sekarang 500 kilo. Itu zaman Nabi kan jelas dia melaku atau numpak unta. Orang Quraisy ini dalam keadaan kuat, sangat kuat. Di Abu Jahal dia tak sangat kuat. Itu saking mentalan ini. Ketika wis di Madinah, ngenger Nabi posisi ngenger melok wong Ansor. Iku iso diparani teng Madinah. Akhirnya Nabi perang. Walhasil intinya Nabi perang. Nabi perang Badar Kubro. Itu dengan segala keterbatasannya walhasil menang. Sampai Abu Jahal terbunuh. Abu Jahal terbunuh teng perang apa? Badar. Lah mulai riyen Kang Romanto, ukuran Samawi riyen iku pancen nak cilik menang sing gedhe. Kami mulane sampe nak maca tema-tema Quran, ukuran kebenaran Samawi riyen lho riyen zaman Nabi. Itu selalu ukuran nak kelompok cilik kok menang kelompok gede, itu bukti kelompok cilik diridani Allah. Lane kamin fiatin qalilatin gulabat fiatan kasiratan bismillah. Paham ya ini kalau London mohon nggih. Ini ngaji standar wong alim. Walhasil Nabi kelompok cilik menang mbek kelompok Abu Jahal sing luwih gede. Sahabat itu seneng, semakin yakin ana ngono Nabi kita itu bener. Buktine iso menang. Lah berhubung Nabi yo pede, ketok pede balik. Nah, kalau mau menate cerita tentang jenengan. Saat itu Madinah itu komunitas ya Yahudi. Paham? Yahudi itu terpelajar, makanya ngerti kalau ukuran Samawi nak kelompok cilik menangin kelompok gede itu ukuran bener.
Mulane ketika Nabi Muhammad pede, wong Yahudi faqalu lahu la yaghurrannaka an qatal tanafaron min Quraisyin akhmaron la ya'rifunal kita. Mat, kowe ojo terbujuk menang ambek wong kafir. Kafir akhmaron min Quraisyin. Pancen wong bodho-bodho lho. Dadi paham iki urutane cerita ngono. Mat, kowe ojo pede kok bener sik amat. Pancen Mbok Musa Dugane ana kiai gamane santrine akeh, kowe cuci RC, pancen wong bodho kabeh. Santrimu hebat apa santri. Mam iku silsilah cerita iki mulane la ya hurran naka angkotal tanafaron min Quraisyin ahmarun arifunal kita. Kaman iku gak prestasi. Kaya sapa wong pemalang rabi itu sono. Jebule mantan karangane kabeh prestasi ya. Lah rabi papat lah bintang lu ke prestasi. Artinya akeh tunggale lho mantan ngono iku akeh tunggale. Tunggale ana kiai garwa telu dirunat untuk mantan jadul lebih santri ora prestasi, Pak. Rodo suka wayu gelem lha iku prestasi. Lah iku cara Yahudi, Nabi ngalahno wong Quraisy. Iku gak pres. Wis mergo akhmarun la ya'rifuna kita. Ngono lho musuh. Ya iya terus kanjeng Nabi kon jawab. Diwarai Allah carane jawab omongane wong Yahudi. Qul lil ladzina kafaru. Minal yakut satu gelabuna bakal den kalahno sira kabeh. Lah mulane ukurane urusan menang kalah. Wong Yahudi, ora wong kafir Mekah tok sing tak kalahno kowe bakal tak kalahno. Paham? Dadi niki jawabe Nabi. Nak jare wong Yahudi kan sing iso dikalahno Nabi Muhammad namung tiang-tiang Quraisy mergo layak rifunal kita. Lah niki terus Allah ngendikan dengan Nabi Muhammad. Omongi wong Yahudi sing tak kalahno iku ora kowe tok, tapi yo satu gelabuna kowe coba ape dikalah. Mohon sambung ya berarti mohon ngertos. Patuh saru lantin kiring sira kabeh ila jahannam bisa lihat. Stopa madun jadi kiai tahunan mau surat Baqarah atau paham. Kemacane surat-surat jimat. Waqiah tambah rezeki. Awale Yasin padang kuburan kasih apa meneh. Tabarok tolak balas. Kayak Quran dadi jimat. Terus Quran di tangan kiai-kiai klunak-klunak dadi jimat kabeh. Nah itu keliru karo mantot. Artinya keliru ngeten. Ngoten niku bener tapi wong ku ijma. Nabi Muhammad cara Jek Sugeng takoki. Ya Rasulullah Quran pertama turun krana apa mesti jawab al-lil farid. Wa anzalal furqan. Tetep jenenge Quran diturunno bedano hak mbek batil. Dadi kaitane hukum. Dadi justru pertama kali sing mbok cekel nek jenenge Quran yo hukum, ora jimat. Lho nggih, kabeh wong sepakat pertama Quran diturunno tahkuma bainan bima aro. Kamu kabeh urane wa alaikum bainahum bima azala buat itu presentasi awale. Ya tahkim hukum iku. Hukum ya aturan urip bareng termasuk nek wong lanang kudu ngene. Hukum kumpul mertua ngene jelas. Lha mulai kapan Romanto tahu-tahu Quran itu terutama teng Indonesia itu sudah dadi jimat tuh. Mulai sing jimat kok emang lasin padang kuburane. Waqiah Jember rezekine. Wa barok tolak balak. Mau misalnya orang mati ngono, wajakno, opo ben cepet nang mati. Kan wong sekarat e. Ana bara sing ben cepet mati. Rodo. Apa? Wis jimat terus. Yo nang elek mboten kula anu yakin itu baik gitu. Tapi artinya kan kok terus melupakan yang lebih inti itu tadi hukum ya. Ya saya gitu termasuk tobat, kayak gue termasuk ngaji gak tobat. Makanya jemben kula nak pas surat-surat ngoten karo Allah tak terang, ora tak terangno. Sampeyan luwih suhu luwih ahli. Lah dilakoni. Hukum, di Quran itu hukum, jadi wonten dialek hukum, wonten dialek kados ngaten iki perang barang. Waktu saruna ila jahannam bisa lihat. Kot kana teman-teman ana lagu minggu desira kabeh apa ayatun ayat ibrotun tekse ibro. Fi fi'ataini ing dalam dua kelompok. Ilta kota kang ketemu sapa fi'atan yauma badrinil kita. Yaiku ada dua kelompok yang saling bertemu. Niku ning gone perang Badar iku kelompok Nabi Muhammad, kelompok Abu Jahal. Fi'atun te sing sak kelompok iku tuqatilu fisabilillah, iku perang fisabilillah. Taati tekse atas nama taat ning Allah. Wa hum tafi'a iku an-nabi wa ashab. Paham? Jadi ada dua kelompok yang saling berhadap-hadapan. Sing satu kelompok atas nama Allah, yaitu Nabi wa ashab. Wa kanu salah sami atin, yaitu 300 wa salah sata asyara rajulan. 313. Ma'hum fursanun wa sittu azruin wa samanatu suben. Dadi wong 313 nggih.
Mau ono jaran loro ma'agum farosani. Jadi peralatan perangnya ini sampean maknani. Ma'agum farosani wong 313 mau duwe jaran loro. Wasit tu adruin mau duwe tameng 6. Paham Ramadan tentang film-film barat lho, film-film napa? Angling Darmo akad. Dadi mau 313 mau duwe ono jaran loro. Ambek tamenge mau pinten? 6. Wah sampean kados suwet pedange mau walu, akhirnya enggak wis jumlah sithik peralatannya pas. Ayo lucu kan? Berarti sing 300 gak gua pedang lah saya kere perang. Jumlahnya 313 wis sithik. Ijek mau duwe jaran loro 6 tameng pedang menep 8. Nah kacau. Terus wa ukhra utai kelompok sing liya kafiratun kafir. Yaro nagum mislaihim ro'yal aini. Pasukane akeh yaro nagum kang padha ningali sapa kafirahum. Yaro kang padha ningali sapa fi'ahum ing kufar mislaihim khalirong ambalan. Bakanu nahwa alfit. Musuhe musuh saya nggo pedang kabeh. Di 300 nggo pedang 6. Sing 1000 nggo pedang kabeh. Bener terus metu hisibe gitu. Ya katanya bener. Ya itu tinggi sebenarnya. Royal ini yang dalam cara pandangan berita. Wawahu ta'awa yu'ayidu binasri mayasa. Uti Allah itu menang kalawan pertolongan mayasa. Inna fidhali kala ibrotal wirabsor. Intinya akhirnya orang Islam menang. Orang Islam menang bukti kersane Allah yang luwih menang binasrihi mayasa. Nyatane yang menang wong mukmin berarti menangnya mukmin di kersane Allah. Mergo cara teori mestinya kudu kalah. Ya ya dan 300 musuh 1000. Pedang 1000 musuh pedang 8 pedang. Sing 6 iku apa nih? Tamenge. Sing yen arep den pais-paisi lilladzi linnasi kedhe manusa apa hubus syahwat apa seneng syahwat. Jadi manusa selawase iku dipais-paisi seneng syahwat. Matas tahihin nafsu. Wae sing disenengi nafsu. Indonesia wedoan wal banin seneng anak wal kunatir seneng dunya akeh amal kasira. Al-Muqantara kang den kumpulno dadi segawane manusa seneng harta tahta wanita. Jadi minan nisa wal banin wal qanatirin muqantara. Dadi manusa segawane manusa. Dadi gak apa-apa wong di sahabat itu normal. Cuma kok atas nama kiai iki cuma itu repot. Minadzabi sange mas fidati lan sawaka wal khailil musawama lan jaran sing dinalamati. Saking apike dialamati. Wal anami kados digenting napa ne kupinge napa wal anami lan pira-pira raja kaya wal hasilan tanaman. Dari kau mata khayat dunia itu kesenangan dunia. Wawo intahu husnul maaf. Utai Allah itu intahu nisanding Allah husnul maaf. Itu bagus-bagus sih bali. Artinya intinya wong kon eling Allah. Ya seneng dunia tapi eling Allah. Oleh seneng dunia. Banyak segawani manusia seneng dunia seneng itu. Lalu wong kon kawin generasino. Ya kon ngumpul dunia ben gak tomak. Terus kon duwe tanduran ben iso mangan. Kul ngucapa sira Muhammad ya Muhammad, a'unabdukum ana ta wis nyritani ingsun kum isra kabeh bi khairin kan barang sing luwih apik midharikum saking tinimbang mengkon-mengkono kabeh. Liladina iku tetep kedungake takwa lan padha takwa sapa ladina ing rabbihim. Iku ing sandinge aladina jannatun te pira-pira swarga tajri min tahtil anhar khalidina fiha. Wa zatinan pira-pira bojo mutahharatun kang den sucikno minal khaiti sange waridwan lan ana keridanan minallah. Dadi wis untuk fasilitas untuk ridane Allah. Wawahu ta'awu basirun bil ibadat sing mirsani kaulan. Alladzina yaquluna rabbana wa yaquluna kang ucap sapa alladzina rabbana innana amanna. Do pengiran kita innana satene kita amanna iman kita. As-saddaq adekse benerno kita bikawan panjenengan nabi rasulika. Fakfir mongko kula aturi nyepuro panjenengan namare kita dirubana ing dosa-dosa kita. Wakinalan kula aturi ngreksa panjenengan ing kita ada benar ing siksane neraka. As-sabirina utawi wong sing sabar kabeh alat taat wa anil maksiat. Wong sing sabar ora nglakoni maksiat. Wasadiqina lan sing bener naktun. Uti as-sabirin dadi naat. Kok oleh maca bingung alat taat wa anil maksiat apa naat apa naitun naktun. Oleh wis as-sabirin dadi naat wasadiqina fil iman. Wal qanitina lan wong sing nriman. Al-mutiina lillah wong sing taat. Wal qanitina lan sing taat. Wal munfikina lan wong sing sedekah. Ai mutasaddiqin. Wal mustaghfirin lan sing istighfar kabeh Allah ing Allah biayaku wa mafilana bil asar ing dalam waktu sihir. Syahidan nyekseni sapa Allah taala anak. Enak kepengin prai kula kepengin ngandani tapi kula prai paling tanggal kali dosa tapi mungkin kula ngandani nasib. Mboten mesti situ. Tapi kata prai ini
Tapi kalau kandani syahidah nyekseni sapa Allah taala annahu ing sak temne kelakuan la ilaha illallah. Jadi ayat ini ayat jimat. Jadi kabeh ulama itu ijma ayat ini ayat jimat. Jadi satu-satunya ayat yang mensejajarkan Allah dengan malaikat dengan ulul ilmi di ayat ini. Mulane ulul ilmi mesti wali. Jadi cara keyakinane sing aran Mizan Kubro Imam Saroni. Ulul ilmi orang-orang alim itu mesti wali, tapi nak wali ora mesti alim. Paham ya? Jadi nak wali ora mesti alim, tapi nak wong alim mesti wali. Tapi wong alim sing bener, sing ora selingkuh, sing ora zina. So cilik dari diwudoni lah. Kedara Gusti wong paling oleh dosa kiai bisa santri. Istighfar. Cara istighfar. Malah cara kang Romanto rasa itu istighfar. Dua istighfar. Roh sayyidul istighfar. Ini yang baik istighfar buyute suune. Ayat itu enggak Mustafa ya. Ayat ini itu satu-satunya ayat ya sing mensejajarkan Allah malaikat ulul ilmi. Jadi betapa ulul ilmi itu punya strata yang tinggi. Mereka napa? Disejajar. Tapi syaratnya gini wow Kang Ahmad ini kados tauhid sing kula terangno wingi. Ulul ilmi sing tauhide wis mantep. Ora tauhid sing nganggo Rabtul Adat wow sing kados wingi. Dan atau kita sampai nak sering seorang Rabtul Adat, iku mau padha-padha namel nggawe, sisi tak darani mokal, sisi tak ora darani ramuane. Nah niku Ramadan. Syahidah nyekseni sapa Allah taala. Nyekseni tenan annahu ing sak temne kelakuan la ilaha illa ora ana pangeran kecuali Allah. Wal malaikatu lan bersaksi pula sapa malaikat wa ulul ilmi lan wong sing duweni ilmu. Dadi temriki niku kesaksiane Allah dibarengno malaikat ulul ilmi. Jadi ini ada satu ayat di mana malaikat ulul ilmi kesaksiane dibarengno mbek kesaksiane Allah. Mulane rata-rata ulama bangga ambek ayat ini. Artinya dianggap tafsir betapa pentingnya ulul ilmi. Ko iman khariju menang bil qisti lan adil. La ilaha illallah azizul hakim. Inna dina saat menyala agama intawai mengersana awal al-islamu Islam. Wa masalah fala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam utul kitab wong sing den kai kitab ayil yahud wan nasara fiddin bi an wahada badil gelambare yen to bertauhid sapa badin wa kafar badin sisi to jadi tauhid sisi to kafir illa mika dimajal yang benar kecuali sause yen to teko ang aladina sapa ilmu wa ilmu bitauhid kalian korona gedeng ben antarané wong kafir gampangane anggere wong ra tau ku faktore ya gedeng nah ilmu padha roe nurani padha roe. Enggak karo mantul. Mulane kalau sering andani santri, kowe sampeyan iku kudu seneng mbek siare Allah, aja seneng wonge. Maksudnya seputi Gus. Kowe sampeyan nak seneng masjid itu apik, tapi kowe ora ngarah seneng masjid, mergo gedeng tak mire. Itu pangeran panjenengan seni. Wong Islam santri wak sepakat temen murid-murid madrasah. Ya kan murid-murid tenan ora gelem. Mesti gedeng ketuane. Ya pangeran itu seni. Ngono ngoten ora ning kula ki ngoten desa kula. Tegene guru kula teng mriki darah sami mawon. Kita kan isma, murid-murid masjid itu apa? Tapi mesti sampai rakyat juga tak mirim. Misalnya rakyat ketuanya, bu sekretarisnya, bu bendara nih. Sampai mulang madrasah aku pengen jenenge taklim, mulang apa? Tapi nak mulang di madrasah formal, bu rakyat juga ketuanya, bu bendara akhirnya rasa-rasa. Jadi intinya mulai dia kita tengah rumah. Jadi kebenaran itu selalu terganggu oleh hal-hal sing sifatnya ada, wak yang benar. Mulai dia, Yahudi Nasrani ngerti, nak Muhammad itu benar. Tapi dia ini terganggu gitu. Kalau saya ngakui Nabi Muhammad Nabi itu terganggu kedudukannya macam-macam. Ya sama. Gue murid-murid pecik. Aku murid-murid paling gak ketua. Ketua orang ketua sama alim ketua ini kok. Alim aku ya bener aku. Ketua wanita itu tok. Oh rata-rata ki desa sing saleh karo mantu. Dadi ngurus masjid iku mah. Mergo masjid itu iso maju nek ketuane setengah deresan. Sing ahli proposal, ahli sarasini kan ngono. Angger kiai soleh lha reputasine guna-guna etika bermulai. Iku dite sisi tok ngrasa saleh mati ketuani. Sing kita itu mesti ngrasa ketua, dene sing kentono bangunan. Mulai kurang mriki nggen kula ngene guru kula kabeh. Model-modele karo mantu konflik mirip-mirip wis ngoten niku. Lah kira sampean takono, gunane masjid apa nek ana kiai sing guna-guna, ora ana jamaah tenan, nek ana sing kiai guna-guna. Mriki sing gelem istiqomah jamaah mesti tipikal sing guna-guna iki. Tapi kiai guna jamaah apa nak masjid tradisi apa? Ora ana bangunan. Terus madrasah kan ngoten karo mantu. Kalau kiai guna bagian mulang madrasah, itu reputasine ya teko mulang mbek angop. Wis cung ndok endi? Tok lupa. Mulang kok lupa.
Angger sing pun semangat, maju semangat, mesti pikirannya sing ora-ora. Digenti ikro kira hati apa tetap pakai metode lama. Jadi pikirannya itu wis ora-ora. Di model dunia salah kok wis model kurikulum wae. Lha akhirnya dia bilang kan gak terima ora zaman babar itu salah wis salah. Reputasinya anggap usul. Repot kan Pak Desman. Reputasinya anggap kok usul. Lah sing kita itu ya kudu sadar, bodoh salah kok ape di ubrak-ubrak. Maksudnya kan yo mental dasarnya kan salah. Ya, akhirnya ya mustabiat bener. Hari modern bener ya namanya itu. Lendarnya masalah ini kita Firman Karmanto itu tidak istihad bareng-bareng Kang Fatin misalnya. Masalah kita itu klasik. Kan ya jarang ya wong alim ya modern kita kan jarang itu. Tapi secara umum tipikal masalah kita ketemu desa kula nggih terus mirip-mirip ngoten niku. Paham ya tadi semua tadi regane urip. Pama yang berbiaya dilafet nawasari ukhisa. Fa in hajuka mongko lamun bantah sapa kufar ka ing sira Muhammad. Fakul ngucap sira Muhammad aslam tu wajhalillah aku wis nerahno awakku lillah. Wa man lan wong itaba kang anut sapa man ingsun. Aku lan pengikutku wis pasrah ning Allah, wis terserah kowe cek anut ya ora anut. Saku tak polo pasrah ning Allah. Wa kul lan ngucap sira Muhammad lil ladina utul kitab maring wong sing maringi kitab. Ana kiai beguyunan wong paling mulya wong ngaji tafsir. Tapi nah Muhammad itu dijangkar, tapi lah dene makili dhewe apa mesti jangkar Muhammad. Mergo ngaji tafsir maca Quran. Quran kan mesti ae apa kan nyebut yang malah Imam Suyuti lah. Wah Imam Suyuti ku nak ngarang fikih. Ya mesti muni ya Rasulullah Sayyidina Muhammad, tapi nak nulis tafsir tetep dijangkar. Bakul mesti tafsir apa? Ya Muhammad apa ya Rasulullah? Ya Muhammad, mergo makili apa? Jadi sampai ojo darani kula ora sopan, menyen kula lagi mulang tafsir mesti ra sopan. Lha bener saged panjenengan iki sampean delok tafsire. Fa'in hajuka khosomatal kufar napa tulisane ya? Iku lho fa'in hajuka tafsir khosomatal kufar. Ya Muhammad fiddin. Jadi bener saged disebut Rasulullah mriki. Gelem ra gelem kudu jangkar. Mergo sing ngendikan sinten? Apa? Wah dikoncorin salia, kurang ajar. Jadi kiai top dijangkar kabeh. Disebut si A si B dijangkar kabeh. B, memang gak mulang. Cangkemmu. Abdurrahman gak mulang cangkemmu. Iya ibu jangkar. Kowe malah ora sopan lha piye? Memang Allah ora sebut sendiri tak. Keluar orang tahu debat wong kalah padahal. Jadi orang pikir mungkin piye mulang. Jeneti biasa, kiai top jangkar kabeh. Asli ora nek kaca-kaca. Kuwi ada kiai jangkar. Aku lebih kurang ajar. Kita muni Allah mosok wis mati Rabbul Alamin apa kan. Allah jangkar. Jadi kadang mau beli masuk akal. Repot kan? Beli masuk akal. Repot terus. Aku yang setan. Yo nanti repot nanti ini mau malah nih ulama paling keren ulama tafsir. Mereka nabi dijangkar ya, mereka jangkar terus. Wakul ya Muhammad. Imam Suyuti lagi jangkar macam. Tapi nanti Imam Suyuti saat ngarang liane ini gini, bukan sakit media Muhammad. Fakul asal luat jalilah menetapan. Wakulan kita pasir Muhammad ladina utul kitab wal umina aslam tum Islamu sirokabe. Aslimu tinggi Islamu sirokabe. Jadi ini istifham bima anal amri. Fa'in aslamu kama Islam sopo ahli kitab utuh kitab fakot itu berarti untuk hidayah itu intawallo umpama menolak iman wa intawallo lamun mengu menolak iman fa'in nama alika mongko iku wajib nganti surat balate nyampe wajib kiai nyampe wong-wong kita pasir begitu.